turunane. Jalannya apa? Pol. Yuk. Des. Aduh. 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 Bo, iya. Jarene arep ngerabuk kok surat teko-teko ngono lho gur gorong sak kae lho. Suwine. Lho. Kok koyo montore tiba. Turunane. Duh, jambak yo. Woi, tulungi. Ya. Piye lho kok iso tiba iki? Piye. Ora alon-alon kok Orang Kok iso wis rambut dorong mau. iso aku lho. Terus sampeyan ora alon-alon kok Ora gelem mau rokok malah. Lah aku sik ning kono. Nang kono ning ndi ora ketok suara motor. Ya ora krungu wong akeh anu. Wong nek suara motor kan ngrungokne to nek wong nggowo ki. Aduh, Lah sampean dalane lho lunyu koyo ngene ra alon-alon kok terae. makane kowe iki rungokno. Nek suara motor ki dirungokne.